Rine gelendung wingi sakjane kula niku pun daftar dangdut akademi teng Indosiar. Tapi panci teng Indosiar kali pihak panitia dan tim kreatif niku kula langsung ditolak mboten pareng derek dangdut akademi. Jare nek derek dangdut akademi mbok nganti juara siji malah ngalah-ngalah no Lesti ngono. Lesti kejongor sebelating petengan iki lama-lama sesat. Aku yo nembe krungu no Lesti kejongor. Kula belajar niki Mbak vokalis Mbok Billy nute mboten pas mangke dipun imbangi niki. Kula tak nderek-nderek bapake kula, tak nderek-nderek moro sepuhe kula. Cara basa wong Banyumas ki ana lagu Caping Gunung. Ning niki pun dipun kubah modele ngene. Kok ana buntute jebule sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki kosidah juga semangat sangat. Namanya kosidah napa niki? Guntur nada religi. Guntur nada religi niki pun lolos saged ngiringi suara blerone kula. Sajane aku ingin sedo omongi teng bapake kula, bapak kandung kula mriko teng Cilacap. Nek nembang mbok ya kuwi aja blero, aku ya terus jawab piye ya, Pak? Ya. Kula nggih sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales. Tapi piye maneh kok malah aku dadi turunane anak Iwan fales. Fales tenanan. Niki karena semangat monggo Mbak Kosida kula sawer rumiyin. Nggih, monggo. Kosidae ingkang disawer saleh badhe ngiringi kula sampai jam 1 subuh mangke. Ngapunten ingkang kathah, Pak Lurah rawuh mboten? Ingkang pun dipiantunipun subhanallah. Ingkang bajune pun petak nggih Bu Lurah. Dari postur perutnya kaya kayane dua periode nggih pun balik modal ngaten niki. Malah-malah nggih tambahan 2 tahun kami nderek seneng kok Pak Lurah. Kalau memang Pak Lurah sampai 2 periode berarti beliau adalah seorang lurah ingkang memang anggen tumindak dados pemimpin dipun tresnani kali masyarakat. Tepuk tangan dulu dong. Nggih Pak Kepala Desa Pak Dido sinten? Oh ya Pak Doji. Kok dadi Dido? Pak Dodi insyaallah niki tambahan 2 tahun menika kami masyarakat namung nitip awak mawon Pak Kades. Mudah-mudahan panjenengan dados kepala desa nggih ingkang amanah, ingkang adil, ingkang jujur saged mbeta kemanfaatan kemaslahatan kangge sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah kali nangka. Tenang mawon Pak Lurah, mboten usah pucet-pucet begitu Pak Lurah. Pun kuatos mbok di roasting kali kula. Aman Pak Lurah. Saya tahu Pak Lurah nggih ora tak roasting kok urunane rada kathah wingi. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pak Banser, Bu Karfa matur mbanun sanget ugi Pak Babinsa, Pak Babin Kamtibmas, senajan Pandaramil Pak Kapolsek belum sempat hadir karena kala wingi nggih pun sami rawuh wonten Bandungan. Kami nderek seneng mangayu bagyo hari ini Pak Babinsa, Babin Kamtibmas nderek hadir wonten pengawasan ngrewangi Banser. Terima kasih juga Pak Babinsa. Saya baca TNI AD terima nasib ini apa adanya. Memang kok cuma nang mawon mboten napa-napa paling senene kali bipun jenengan Pak Babin. Terima kasih matur nuwun malah lagi hamil 8 bulan setengah. Pak Babin iki ora kalah karo Pak Lurah. Sampai jam 1 subuh. Ibu kuat. Bapak-bapak sanggup? Sanggup. Gragas-gragas sampean. Minggah kula jam 09.00 langkung 3:15 kok mandap mangke jam 1 subuh. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tansah mbeta manfaat maslahat barokah Allahumma amin. Bulane bulan
Surah apa Muharram? Muharram apa surah? Tak takon karo sing tengah kene sing radi kesilonan mergo kesorot lampu. Tapi ngapunten Bu jujur mawon kula seneng malah lampune nyorot teng pasuryane jenengan. Soale ben ketok ayune jenengan. Ngapunten ingkang kata biasane teng pengajian sing dilampuni niku mung raine kula tok. Anila niki pas kula nek ngucap, nek kula kali awake kula dhewe ngucap rai iki ra kasar. Nek kula teng jenengan lah pasuryan ngaten niku. Dados nek kula teng awake kula dhek raine kula ra kasar, sing kasar ki raimu. Lha kok guyu jenengan? Aku awe contoh. Soale biasane teng pengaosan niku namung raine kula mawon sing disorot lampu njur panitia mun sewu sanget mboten adile niku jamaah niku njur petengan. Lah kula kan ngaji, susah ngaji niku kali masyarakat jamaah madong ingkang peteng mboten nonton lampu nek kan nek ngantuk ora konangan. Nah kuwi sing repot niku ora masuk nek diajak ngaji. Dados kula seneng nek ngaji ngeten niki dados ayune jenengan pundi sing anu jilbab lunas kali kreditan niku sing tumbase teng Shopee. Karena sing pun lunas ketok kabeh, mudah-mudahan ahli swarga kabeh. Bu, sing leres bulan Muharram napa bulan Suro? Nah, bapak-bapak niki ngarah aman, podo bae. Sing jawabe podo bae, ki ngarah aman. Wis sane kita balik tanya, Suro niku dinten napa bulan? Ah, podo jawabane ning kono-kono. Ngapunten ingkang kathah. Sak jatosipun ingkang leres niku bulane bulan Muharram. Dintene disebut dinten Suro. Kok bisa begitu? Nggih. Karena asline Suro niku asal kata saking Asaratun utawi dinten Asyura, artinya tanggal ke-10. Niku Asyura artine. Nanging tanggal 10 Muharram niki istimewa. Sing akhire saking istimewane dinten Asyura tenggene bulan Muharram, wong Jawa lesane kebiasaan ngucap bulan Muharram dadi wulan Syura. Kasuse persis kaya Ramadan. Bulane bulan Ramadan, nanging teng sak lebeting wulan Ramadan, manungsa wajib nglakoni poso. Biasa lesane wong Jawa kebablasen nek ngarani wulan Ramadan jarene wulan poso. Sami kali Muharram, bulane bulan Muharram, cuma tenggene sak lebeting wulan Muharram wonten dinten Asyura. Akhire wong Jawa kebablasen lek mastani Muharram dadi wulan Syura. Malah jare wong Jawa, jare kesepuan bulan Muharram mutawi bulan Syura niku wulan keramat. Wulan sakral. Bahkan onten ingkang ngendikaaken jarene wulan Syura ki wulan angker. Saking angkere wulan Syura, hajatan barang gawe mboten pareng ting wulan Syura. Nyunati anake mboten pareng wulan Syura. Nikah no anak mboten pareng wulan Syura. Lungan-lungan adoh mboten pareng wulan Syura. Damel pandasi rumah gak boleh wulan Syura. Secara logika nek dipikir kabeh-kabeh hajat kok mboten pareng diwontenaken ting wulan Syura, mesake ibu meteng arep babaran ting wulan Syura. Misangang wulan sedasa dinten wis wayahe metu mergo ning wulan Syura kan dipending. Laire kenteng sak jabaning wulan Syura ya mesake bayine metu-metu brengosen. Lek nunggu kesuwen. Padahal sakjane menawi tiang Jawa tiang Jawi sebelah mereka kaya tau tak delok kok arisan mawon. Sanes wargane Pak Lurah. Oh wargane Panjan untungnya si diakoni jenengan ki. Lo kawit ora tak delok teng kula soalnya nopo berisik dhewek kawit bau.
Lah nggih, mpun ngendikan mau teng awal, jare clamahe kon temane beda. Wis temane beda ora dirungokno. Kan ngece niki namanya. Pelecehan niki namanya teng kula. Mula tak delok jenengan mawon niki. Sing pasuryane yo, asae sae. Mula sing disorot lampu yo jenengan to, Bu. Berarti lampu mawon adil niki. Alam pun mendukung kali panjenengan matur nuwun lho. Kula matur pun dipirengaken. Wong kula ing atase cah cilik ngaji dipun timbali kenderek sowan dipirengaken mohon pun syukur matur mbah nuwun sanget. Tapi kula nggih mboten gadah ngilmu namung senajan belajar nggih monggo senajan belajar belajar sesarengan ngaten nggih Bu nggih. Shalu ala Nabi Muhammad. Suro. Akhirnya lagi bahas surah toh. Pramila kula panjenengan sedaya niki adalah makhluk-makhluk pilihan. Pilihan kenapa kok diwastani pilihan? Lho tesi kaparingan sehat panjang yuswa, wayah-wayah jam sementen kan paling enak nonton TV karo pijet-pijetan karo mangan tempe mendoan. Lu ngapain jerengan atis-atis teng merikir serak keduman senek meneng bae? Malah duduk ke lemprakan, malah duduk praktis bokong yang lemprak sikile atis. Malah mung sekedar ngrokno bocah cilik lagi belajar ngomong model ngene iki. Tapi karena pilihan tindak rawe panjenengan wonten mriki bukan karena kehendake panjenengan, tapi memang karena daya kekuatan saking ngarsane Gusti Allah, mula nikilah diwastani bulan Muharram adalah dinten di mana kula panjenengan sedaya bermuhasabah. Saking muhasabah sadar dirinya kita kathah amaliah teng sasi Muharram ingkang pun lampahi kula njenengan syukur kangge menghormati mulyake sasi Muharram ingkang diistimewakan teng Gusti Allah poso dari tanggal 1 sampai tanggal 12 Muharram. Kok 12 dinten aurat sanget Pak Lurah nuwun sewu menawi 12 dinten kok kabotan khusus tanggal setunggal kali tanggal sedasa mawon mboten napa-napa. Nggih. Niki terima kasih nggih. Matur aleng ngendikan. Nggih, terima kasih. Saleh dados kepala desa ya berat tanggung jawabe dados posone tanggal sedasa mawon mboten napa-napa. Umpamine kok Bu Lurah, Pak Lurah menika tindak teng kantor tanggal sedasa Muharram kesupen kebablasan medang kopi. Nggih, mboten poso sedasa Muharram mboten napa-napa, tes wonten sedasa Muharram tapi tahun depan, Pak. Anggih tambah ringan. Berarti kula ndongake Pak Lurah muga-muga sehat panjang yuswa ben kepanggih Muharram tahun ngajeng Allahumma. Amin. Khusus niki kangge lansia-lansia sing sepuh-sepuh niki nganggo ngilmu kun parian wala takun pakisan. I basa Arab jenengan mon sing ora percaya. Kun parian kun dadiyo sira parian ngilmu ning pari. Semakin tua yuswane, semakin umur badane, maka semakin tumungkul golek sangu kangge wonten ing gene akhirat. Kenapa kok lansia-lansia dianjurke kon seneng podong lakoni poso sunah? Soale angger tesih nem, wong wedok ibu rumah tangga masih muda, apa malih pengantin anyar model kula. Nikah nembe rong wulan, arep poso niku ya kudu pamit karo suami. Wengi aku ya pamit jebule ya alhamdulillah pikantuk keringanan. Biasane kula ya puasane full. Sunah Senin Kemis dilakoni sampai Dzulhijjah mawon mesti sedasa dinten poso, lajeng tambah mali Muharram sedasa dinten. Tapi bareng poso aku ya izin karo bojoku ayang embeb. Sing ae ketok krasa geli mesti pengantin lawas. Pengantin bodol, bodolan pengantin. Pengantin-pengantin expired, pengantin kadaluarsa. Ngapunten ingkang kata nek sing tesin nem biasane poso niku ya wong wedok pamitrin kali suami kedah izin. Kados kula wingi izin lek bok garwane kula garwane, bojone kula ngucap ya aja 10 dino aku sing abot ngaten. Padahal aku sing poso kok sing kaboten bojoku. Aku njur curiga.
lek ngendikan sesuk bareng-bareng posone 10 Muharram. Kula nggih kudu manut. Soale jenenge wong wedok masyaallah, pemelit yang istri mados pahala di rumahnya sendiri, guanjarane niku saking kathah tur gampil. Enggak usah mawin dadak nglakoni salat tahajud. Wong wedok tiang istri sampai-sampai hanya sekedar tirakat niku gampil kangge wong wedok geniku sabar. Sabare kepripun? Sabar atas seorang suami yang ketika nyambut gawe dereng pikantuk pekerjaan kok tiang istri tetap sabar ngladeni kanti senyum, niku disebut tirakate wong wedok sekali ndonga tembus langit pitu bablas tekan kono. Srengenge pun kontal. Mergo napa sabare wong wedok kok diparingi harta 80.000 sedinten senajan kurang, tapi ra langsung ngucap kurang ning tetep nyandingi wedang tapi kali senyum sarate. Niki sing rada susah panci. Wong lanang golek gawean jaman seniki abot banget lho, Bu. Persaingan ekonomi begitu ketat, contoh dalu niki. Bakul es mesti saingane ya karo bakul es. Bakul cilok yo saingane karo bakul cilok. Dados memang nyambut gawe jaman seniki lapangan kerjaan niku minim. Mula wong wedok kersa tirakat hanya sekedar sabar sakwetawis ketika suaminya durung entuk gawean tapi kok wong wedok tetep ngladeni nanging lek maring unjukan tetep karo senyum. Ora dumeh wong wedok anake wong sugih. Wong wedoke luwi ayu. Sing lanang ra duwe gawean, lek nawani panganan segeleme dhewe ki ngapunten maaf-maaf. Kebanyakan teng masyarakat angger wong bebojonan kok luwi sugih sing wedok, mesti sing wedok padha semakean. Pirsa semakean apa mboten? Gemedhe. Apa male anake wong sugih lah sing lanang dina ndo sentaki tok. Nawani madang tapi sembarangan. Mangan. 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 Niku nek sing wedok luwih sugih sampe nyentaki bojone modele ngaten niku. Tapi ternyata wong wedok sing gelem sabar sak wetara tetep lek nawani dahar ndamelaken unjukan pake senyum niki disebut riyadhah. Tirakate wong wedok sing luar biasa. Bapake wis pelah-peloh keringete mawon gemyobios ireng ben nganti kelawu. Yo jenenge wong lanang ireng dop. Ireng nganti dop. Ireng nganti kelawu. Tapi istrinya tetep nyanding unjukan, "Pak, badhe ngersakaken ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa? Susu." Ngilmu baru nih pengantin nanyer durung ngerti. Aku selama ini ngerti nih ya wedang kopi nopo teh ngoten susu. Iya terima kasih suhu. Pun suhu sedanten mriki ibu-ibu e badhe ngesakaken kopi nopo susu. Kan bapake milih saiki kopine dhisik ya kena. Susune nggo mengko bengi. Luwi suhu weh. Wis nawani unjukan, kanthi nawari daharan. Ayang papi badhe ngersakaken dahar napa? Niki pun namung nyayur tahu karo pupu. Kan bapake milih saiki. Pupune dhisik ya kena. Tempene nggo mengko bengi. Sampeyan sing mari aku lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka tiang istri arep poso Muharram ya pamit dhisik karo suami. Senajan pahalane ageng, pahalane gedhe, tetep istri golek ridhone suami niku namanya golek swarga. Mergo ora mung golek ganjaran tapi golek ridho, golek swarga dengan cara izin sama seorang suami. Mula saking pun menika Kanjeng Nabi ngendikaaken salasum mangkuna fihi hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannah birahmatihi.
ngomong kayak gue, gue kudu belajar ya gue nang pondok ora rampung-rampung gue. Lek ngaji kalau senajan ceraman dinten-dinten, saya punya guru dewe yang ketika hari Jumat saya ndak boleh diganggu kudu ngaji karo kiai. Kalau ceraman ini mboten hanya sekedar is ganti tema, gue liat nang internet, dah ya ndak bisa gue. Kenapa seperti itu? Soalnya nek ngaji ini lewat internet, apa sesuk ning akhirat mbah gelar tanggung jawab? Lho bahaya malih kuwi. Mula kula menawi badhe ganti tema ya kula izin rumin kalih gurune kula plesak niki kalih bojone kula. Mergo bojone kula alhamdulillah saniki nderek mucal kula. Dados kula pamit rumin, ndak bisa serta merta sok gampang lah ceramah sering iki ning kono kari munggah hahahi jamaah manut ndak bisa. Jenengan dugi dalem mboten ngamalake apa sing kula sampaikaken mboten dosa. Tapi kula entah jenengan ngamaleke napa mboten tanggung jawabe kula donya akhirat. Mula nun sewu sanget ingkang kathah, kula nek ceramah kula paringi pirsa kelemane kula, mesti kula tulis. Mbone ku guyonan, mbone ku badhe ganti tema, kula tulis, mula buku tenggen kula buku tulis sak kata-katae kiai kula ngaos, kula sing nulis. Ketika kiai nek kula ngaji tak bantah teng kula, makai diterangake kali guru nek kula persis kaya Gus Baha dibantai, aku sing bantai ora apa-apa. Tapi guru nek kula sing tak bantah akhire muncul satu kasus njur dados tema. Mula kula menawi gantos tema mawon nggih kula kedah tanglet rumin kali kiai nek kula. Kiai kula badhe mbeta tema niki. Niki dalile, niki hukum fikih, niki tafsire ngeten niki ayat Qur'ane niki. Jur niki hadise napa leres menawi kula matur ngeten niki. Niku ngaten. Dados setelah kula ceramah, mangke ceramah kula dievaluasi. Niki salah teng mriki. Niki ora pantes. Nah, niki ora sah ditoke. Nganggo sing niki mawon. Modele ngeten niku, Pak. Dados sengien kula mulai ceramah kelas 8 umur 8 tahun kelas 3 SD. Sing damel materi bapake kula. Ditulis modele. Kula pun ngeten niku hampir sampai belasan tahun kula ceramah. Pasti kula tulis rumiyin. Entah niku guyonan entah napa karena kula pikir lagi kula sing pun nulis mon kadang kesupen, ono salahe, apa meneh sing ora ditulis. Kadang-kadang nek ceramah kok mboten tertata tidak membuat kerangka, mesti keluar jalur. Guyonan pun kadang-kadang ndak masuk. Mula kenapa kula tesi bocah damel materi, setelah kula damel kula tanglet malih kali kiai kula nembe kula sampai agen teng masyarakat mawon harus 3 kali evaluasi, 3 kali pengajian nembe dados modele ngaten niku. Ning saderenge lanjut anu niki ngajine sampai jam 1 subuh kan? Nggih. Ya mung takon tok aku. Soalnya niki kula nampi titipan amanah dari panitia yang ternyata alhamdulillah masjid kita niki termasuk masjid ingkang radi sepuh leres Pak Lurah. Dari bangunannya saja niku wesi-wesi pun rada karaten nieng. Pak Lurah lek ngujeng iki lah nggih niku cecet wis padha lapuk kabeh karo kayu kajenge barangan niki sampai lampune mawon mati niki sing kelap-kelip modele ngaten. Alah nggih malah niku tenggen musola, tenggen pengimaman malah niku pun rada lerep lampune. Dados niki kok wonten titipan amanah dari panitia bili sepindah panjenengan rawuh wonten mriki badhe pengaosan silaturahim leres Bu. Kaping kalihipun adalah kangge nambahi tali pasederekan lan tentunya dinten menika badhe wonten Baitul Mal. Niki datangnya dari langsung ketua panitia Bapak Zainuddin Ibrahim. Pilih panjenengan angin sedekah sak mangke teng bulan Muharram kok ngepasi niki. Mboten namung ngepasi. Sedekah teng sasi Muharram amat sangat dianjurkan. Niki mangke kula jelasaken teng gene kitab I'anatut Thalibin. Lo ceramah ngangge dasar bu tak sombong sekalian. Niku ceramah mangke tetep kula pundutaken saking dasar teng sasi Muharram dianjurkan untuk bersedekah. Jare kitab I'anatut Thalibin tanggene sasi Muharram niki kathah ngamaliah. Pramila badhe wonten Baitul Mal lan niko kotak infakem pun siap. Sing penting aja dicap gambare mumpuni. Wingi teng Ponorogo Jawa Timur kula narik sedekah pikantuk 33 juta rupiah. Ning ternyata niku dicap ana gambare mumpuni barang. Dados gambare mumpuni kok narik sedekah. Ndak masalah. Ternyata ting pundi-pundi alhamdulillah niki kangge spesialis nari sedekah.
ndak masalah. Nanti kotak infaki pun saya harap naik satu teng panggung meriki kersane kula ingkang nyontoni sedekah. Monggo Mbak Ibu panitia naik satu teng panggung meriki kotak infaknya. Pak Lurah umpun ngerogoh sakrumin subhanallah. Ah, mboten ngasta dompet. Oh, kali bendahara. Saya mireng kabar alhamdulillah Pak Lurah Desa Suka dadi niku sangat mencintai anak yatim. Setiap nerima gaji tidak diterima sendiri tapi langsung diberikan kepada anak yatim yaitu istrinya sendiri. Dados mboten ngasta dompet, sing ngasta dompet Bu Lurah. Siap niki ternyata Pak Kades luar biasa, bukan suami takut istri niku mboten tapi memuliakan istri. Leres-leres. Menawi wong pacaran niku biasane lek mbayari makanan mesti sing kakung. Tapi nek wis bebojone rumah tangganan sing mbayari makanan sing istri, berarti bangnya wis pindah. Mpun badhe minggah ta mriki? Alangkah monggo kantun minggah mawon. Nek isin ben kula mawon sing nyepeng kotak infake mriki, Mbak. Nggih, matur nuwun Mbak Santri. Niki pun mulai kalih asistene kula ingkang subhanallah ki dijembring sak duwi-duwite kabeh. Karo sengaja ki panci. Ben pirsa niki biru-biru apa ijo-ijo. Bulurang nggih badhe sedako matur nuwun. Grup kosida rasa sedako ora apa-apa. Oh nggih siap. Wong jenengan ya kawit tau nunggu-nunggu saweran saka aku. Mumungan napa saweran saka aku nggo sedako kan ya mesake. Wong vokalise mawon idepe separo ya 2500. Sake matur nuwun. Om, ngapunten Pak Lurah subhanallah nih. Masyaallah bang-abang ya Allah. Matur nuwun ingkang kata Pak Kades alhamdulillah. Niki bumi tambeten oh sedako barang alhamdulillah. Serama dhewe nyambut gawe dhewe ngene iki aku. Nggih, matur nuwun nggih. Mas vokalis matur nuwun nggih, ngapunten ingkang kata nggih matur nuwun. Onje kesupen mboten beto dompet. Utang dhisik karo sebelahe Bu Kaci. Nah niku sing gelange kalunge nganti sewudel barang. Ibu-ibu jenengan persiapan ngrogo dompet. Sing ora ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo persiapan ngrogo sakathok. Mas-mas sarungan ra kathokan ya. Ini serapawa sarogo-rogo. Hari ini sodakonya bukan untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak kangge kemaslahatan masjid kita Al-Mujahidin. Sumangga kotak infaknya dimulai. Kula kali ngiring panjenengan sodakoh kalian ngamaliah bulan Muharram tanggene kitab I'anatut Thalibin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kotak infaknya tetap keliling, sodakonya tetap jalan. In ah santum li angfusikum nandure sae, insya Allah panene sae. Dinten menika panjang sodako arupi yotro arto duit, make Gusti Allah mangsulaken kalih jenengan tidak melu bentuke arto, tapi gantose saking Gusti Allah badane sehat, sehate walafiat, putra putri soleh soleha, lorgina demayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tonggo, niku gantos saking panjang sodako genolak bala narik rizki, rizki ngambata manfaat barokallahumma. Ngapunten ingkang kata sing teng pinggir salon persis nuhun sewu. Niki Pak geleger-geleger sak dodo-dodone nderek geter. Rada gak kasar ngapunten mboten namung sak dodone sak kopok-kopoke geter kabeh. Ngapunten ingkang kata niki panci panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya. Alhamdulillah dipun paringi tingkas terang nanging panci niki sound sisteme rada mantep. Niki ben mboten ngantuk nuhun sewu. Ngantuk nggih nikmat tapi anger ngantukan kebangeten. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangap karo. Wapal kabeh jebule. Lan anak-anak kita sing padha diajak ngaos ya Allah lagi sare ngapunten ingkang kata salone geter-geter. Tapi pun biasa teng pengawasan dados sound sisteme geter malah sarene teng
keramik model ngaten yo angles molek sare didongakaken nggih anak-anak kita dados lare sing saleh-saleh kan. Lare ingkang bekti kali tiyang sepuh qurrota ayun lametaken tiyang sepuh donya akhiratipun Allahumma amin. Ngapunten ingkang kadha lho niki jebule sare kabeh niki sinten mriki. Lho kuyu ora tangi. Nggih mboten napa-napa masyaallah. Nderek seneng Bu. Kula sande kang Garwarana bocah kok pinter-pinter cerdas-cerdas aku ya karo ngelus weteng ya Allah. Dan kagian isi ya Allah weteng meteng. Ngaten modele. Alhamdulillah kula rencanane soal anake kaya wong Indramayu sekali babaran 5. Kuangki niki lagi rame. Monggo pirsani berita niki lagi rame sangat. Dados putrane niku gangsal, estrine sekawan, kakunge setunggal. Sehat kabeh ya Allah kumbatin kok kaya kucing ngaten niku. Tapi ya dideleng seneng ngaten niku ya Allah. Lek bobot gendene kaya ngopo? Mula sing mboten percaya ngapunten. Hari ini kita orang NU niku lek diece karo Nun Sewu di kalangan medsos ya Allah. Kula nek maca niku ngapunten Pak Lurah, Pak Yai. Maca komentar-komentar baik teng TikTok, teng Instagram niku kok sami memojokkan NU. Hari ini ya kados kula panjang sedaya selawatan niki saderenge lanjut teng inti pengawasan. Selawatan monggo, tapi kula suwun tetep ngangge adab. Nun sewu niki tak jujur-jujuran mon. Kula wingi Ahad kliwonan nderek selapanan. Kula malah ngobrol-ngobrol kalian para yai, kemudian malah kalian Bu Vina, Yusuf mereka Tegalrejo. Dulu waktu di panturan niku mpun rame model-model selawatan yang ngiwil-ngiwilaken bendera. Kula ngaji teng daerah Plat Kedu, Magelang, Temanggungan, daerah Wonosobonan, pokoke sing plate AA. Wedal niku dereng wonten model ingkang Nun Sewu selawatan sing ngiwil-ngiwil ke bendera masih aman-aman kemawon. Dalam arti aman-aman niku kiai-kiai ceramah niku tesih dipirengaken teng tiang kathah. Lah kalau wingi kathah kiai niku jur ngendikan kali kula, Mbak mumpuni jenengan radi mending tesinom dados ketika selawatane bubar kok pengajian tesi ana sing ngrungokno jenengan. Lah kula kiai tuwa. Kiai kampung meneh. Nek empun selawatan kari pengajian bubar cah-cah sing ngiwil-ngiwil kok bendera kowe. Ora gelem ngrungokne pengajian. Rata-rata kiai sepuh njur ngendikan kalih kula ngaten. Kula kintu biyen namung teng daerah pantura saja. Lah kok hari ini di Plat Kedu kok ada kejadian begitu kula yo sampai ngelus dodo jebule kiai-kiai sepuh ngaten sak niki. Akhirnya njur kula matur teng masyarakat, boleh jenengan meluapkan rasa cinta dengan berbagai macam cara. Tapi ketika lebar selawatan ono kiai ceramah nggih dipidhangetaken. Apa malih sing ceramah kiai sepuh niku langkung luhur ngilmune ketimbang kula niki sing lagi belajar ceramah ngeten iki. Dungane niki langkung mandi menawi kiai-kiai sepuh apa malih kiai selapanan ke rutinan. Sing kadang-kadang ngapunten ingkang kathah amplope mung gedhe-gedhene 50, Bu. Guyu ki biasa ngamplopi 50 kaya kene. Justru ketika ndonga niku langsung tembus langit 7 mergo menawi kiai kampung niku antuke mucal ngaos mboten kepikiran bisarohnya. Tidak kepingin viral mlebet TikTok nggih, FYP mboten kersa. Sing dipikirakan kali kiai kampung bagaimana rutinane ngaos selapanane tetep istiqomah masyarakat tetep kerso gelem ngaji mung niku tok. Mula ketika ndonga dongane niku gampang pun ijabah kalian Gusti Allah. Mula kula sun nganti sanget senajan saniki lagi muarak selawatan ingkang model ngiwil-ngiwilake bendera baik kali gus-gus muda ataupun para habaib monggo kita mulyake dengan tujuan ngalah barokah. Tapi jangan sampai menyampingkan apa malinya pelek ke kiai sepuh. Didongake kiai-kiai sepuh guru-guru kita khususnya pun wonten ing daerah Magelang, Kota Magelang, teng Plat Kedu pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, ngilmune sing beto manfaat maslahah sumrambat dumateng kita para jamaah. Allahumma amin Allahumma. Kula-kula seneng lare-lare padha nderek ngaos. Lah niki santri niki niki mboten ngiwil-ngiwil ke bendera. Khusus lungo meteng klis nek caca sakmene ya wis isin to ngaji lungo teng mriku ta Bu. Lah nggih lare-lare semonten iki nek sing lagi senenge ngiwil-ngiwil ke bendera
anehnya niku gambare poro habaib, gambare poro masai tapi pringe pring nyolong. Kulo nggih kadang-kadang Herman. Monggo meluapkan rasa cinta kali solawatan sak porete silakan monggo. Tapi jangan sampai dadoske suul adab. Lo derek seneng anak-anak kita dados lare sing saleh-saleha. Lare sing sregep ngaji, iso bekti karo wong tuwa Allahumma. Kuatas sing akhire gara-gara sing FYP teng TikTok niku tawi teng Instagram, mos model teng YouTube dan lain sebagainya. Lare nem-neman sing diololo ya NU meleh. Apunten ingkang kathah. Sampai nun sewune Fatul Izar niku udah dibantah teng jaman medsos ngene. Ulah gawe anak dinopo bae ya terserah wong bojo-bojoku. Ora tak tumpaki dinopo bae terserah ngoten. Fatul Izar kan gaweane menungso kitab gaweane ulama, mesti ana salahe. Ucap ngoten. Padahal maaf-maaf nun sewu. Keng napa teng tadi vulgar sithik tapi kula asung mudah-mudahan dadi fekih. Allahumma. Tang Fatul Izar, esih kepingin duwe anak soleh-solehah, aja nglakoni anu ya mbuan apa kira ngerti. Niki kula tak ngangge filter ben boten terlalu vulgar. Suami istri melakukan anu kok kepingin duwe bocah soleh-solehah, aja nglakoni pas malam satu kali malam Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kulu alahu Minggu. Dibantah karo wong-wong media sosial lare-lare yang menyebut milenial dan tidak percaya dengan NU nun sewu ingkang kathah. Ya apa hubungane malam satu malam Ahad karo gawe anak? Ngoten lek matur. Padahal jauh sebelum saking Fatul Izar menika dipun paringi pirsa pilih ono dinten yang ketika kulon jenaz doyo kedah ikhtiar berjuang. Memang teng zaman ilmiah sekarang niki map rati vulgar sidik tenggene bab ilmiah jangan sampai melakukan hubungan anu terlalu sering senajan suami istri karena secara psikis mental dan fisik ngapunten suami istri melakukan anu paling banter seminggu niku nggih limang dino. Oh ora usah takon ngomong dengkul-dengkul kira usah apa hubungannya karo dengkul jenengan ki. Tak ulang niki secara psikis lho nggih kula matur secara ilmiah ya. Secara kedokteran masalah mental psikis suami istri paling-paling banter nih paling banter seminggu niku gangsal dinten. Berarti kan menawi digatukaken kali kitab Fatul Izar yang jauh sebelum ilmiah menentukan hal seperti itu leres berarti Fatul Izar jangan melakukan anu pas malam Sabtu kali malam Ahad karena jare kitab Fatul Izar suami istri walaupun sudah sah menurut agama dan pemerintah tapi kok esi kepingin duwe putra putri soleh-solehah berarti ngapunten sing lansia dina apa bae oleh ya boleh kecuali malam takbir ngono kuwi. Sing lansia lho nggih, tapi kan mbok jere sapa umur 50 taune sisa saged duwe anak. Kok melakukan anu jur dadi anak nglakoni dina setu. Maka jare kitab Fatul Izar anaknya terlahir gila. Gila niku bukan berarti gangguan kejiwaan, gila niku bocah diomongi angel. Diperintah senengi bantah, diomongin delik-delik. Engko kadher diperintah tuku lombok kok. Ndak rono nyang warung tuku lombok. Bocah njak perintah-perintah meneh. Mutu kemari sing lombok. Ya perintah dari sisi. Delok-delok perintah. Ana cakene ngono kuwi. Malam setu niku. Malam setu. Yo maaf-maaf ngapunten ingkang kathah. Sorang ibu niku disilet ora krasa lara. Babaran nganti sekali babaran 5 ora krasa lara. 5 kuwi anak kabeh bocah dudu cempe. Menurut seorang ibu babaran pun enggak krasa lara. Karena menurut seorang ibu yang paling sakit adalah ketika disentak teng anake. Dibantah teng anake. Bahkan menurut seorang ibu paling sakit adalah ketika diploroi teng anak. Larane niki nganti dina rasane arep kiamat. Kaya kesambrem bledek ana nek sentak karo anak.
rasane gondok-gondok gedene sak kelopo teng telak mriki. Arep nangis nganti ra metu luweh nek nganti seorang ibu disentak seorang anak. Ngapunten ingkang kathah. Monggo ra usah kenon sing pun kagungan putra. Disilet pun ora krasa lara, tapi yang paling sakit adalah ketika disentak teng anake. Kadang-kadang jeneng ibu-ibu digawa nyang mall. Kadang-kadang kan yang wong dusun ngisi-ngisinke. Diploroki teng anak niku krasa ning nganti relung batin mriki. Aja ngono, Mak. Kaget niku kaya dina kiamat. Kepikiran nganti sewengi dek ora iso turu. Mesti nyentak-nyentak ngono kuwi gawene pas malam setu kuwi. Perintah-perintah meneh. Itu lombok sih, kemiri. Perintah dari sisi. Dalam perintah. Malam setu. Yang kedua, jare Fathul Izzar. Suami istri melakukan anukopas malam Ahad utawi malam Minggu. Terlahirlah niku bocah seneng nyolong. Bapak-bapak sing jumeneng adek batin. Oh. Jadi ku para koruptor anu gawene pas malam Minggu. Ya, karena sembrono. Niki kan ikhtiar. Ikhtiar niku usaha kita waspada. Berarti ketika kita hati-hati, insya Allah ya putra-putri nih, subhanallah Pak Lurah. Aman Pak Lurah. Saya kira jenengan melarikan diri Pak Lurah. Soalnya mencolot modele iki. Subhanallah untung ya sarungan ya katokan Pak Lurah. Ini mboten repot meneh. Keju sukune. Ya Allah, mboten apa Pak Lurah, itu adalah ciri-ciri wa man nu'amir hununaki sufil holqi. Wong didawakke ngumure ya dikurangi nikmatnya. Ngono kuwi be kepengin telung periode. Sedang saya titeni mbok sampe melayu melarikan diri melayu neng ngenteng wingking mboten nggih Bu Lurah. Aman, siap nggih ngaten niku montesi kepengin 3 periode padura ngendikan ora mumpuni aku ya derek masyarakat ngersake kula pun paringi sehat nggih insyaallah monggo kersa masyarakat mantap banget. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Lurah Dodi. Pak Lurah Dodi sanes dido Robert subhanallah. Untung lek mencolot sarungnya tidak terobet. Salu ala Nabi Muhammad. Aduh ya Allah. Pak Lurah sing mencolot gegere aku sing bengkek rasane. Aman lanjut nggih Bu. Malam apa miki? Malam ah. Senajan suami istri sudah sah menurut agama dan pemerintah, tidak ada salahnya namanya ikhtiar. Mula kenapa kalau wingi tanggal 1 Muharram mawon dados perdebatan. Ana sing ngendikaken jarene mal dinten Ahad, onten sing ngendikaken dinten Senin. Akhirnya ternyata kita nderek dinten Senin niku sing dimaksudkan kita ndak tahu. Namanya dinten saja untuk menetapkan 1 Muharram, 1 Syawal, kemudian tenggene Dzulhijjah, mawon kadang benten-benten daerah niku antuke menentukan tidak mesti. Pramila kehati-hatian kita untuk kepingin de putra putri soleh-soleha. Soale tidak ada anak lahir soleh-soleha dari wong tua sing sembarangan. Mesti wong tuane ya ahli tirakat, minimal tiang sepuh podong lakon yang ibadah. Mudah-mudahan kita dua anak sing iso nyelametake dunya akhirat. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Anu sampai jam 1 niki kan? Ya mung takon tok aku genahno karo sampean. Kanjeng Nabi ngendikaaken salasum mangkuna fihi hasabahullahu hisaban yathira wa adkhalahul jannah bi rahmatihi. Jeneng Nabi ndawaken wonten 3 golongan menungso ingkang antuke ngenjang teng akhirat dihisab ning ngangge hisaban ingkang enteng, ringan, kepenak, tur nyenengake. Dan ketika dihisab dengan hisaban sing kepenak njur mlebete swarga dirahmatihi kelawan kasih sayang welas asih Gusti Allah. Gusti Allah.